Piye Dek, ngerti kapak-kapaknya Dek iki ra iso bersatu lho Dek. Ora apa-apa Mas, Tenan gue Dek. masih ora iso dadi siji. Ora Aku masalah, kecewa. masih ora sida dadi bojo. Sing penting awak dhewe wis tau Tahu apa? keringetan bareng, Iya. wis tau adus bareng, Terus tahu apa neh? wis tau gobyos bareng. Kok kelingan kabeh Dek? Masuk ora Mas? Yo enggak masuk, kabeh-kabeh mbok eling-eling ngono ade tahu apa? Enggak suka aku ngono kuwi. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jenom to, Dik. Dadi seminggu jek kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger dinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Iya. Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, aku penasaran Mas. Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone. 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Anco anjene. Cuacanya adem, enaknya nyapa ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapa enaknya. Ijlik Bakso, enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing ngono lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku ngomong bakso, ora liyo-liyo nih bakso. He. Ayo bakso yo, bakso. Lakter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo bikin bakso yuk. Metune yo bareng, ndesae yo bareng, enake yo bareng, ya dilap bareng. Ngono kok isih wae ora iso urip bareng. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu suwi-suwi yo karat aku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben.
Mosok kalah karo truk yang duwe gandengan. Wis ora mas aku kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Yo nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah ini. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel mas, Lah kok adoh meni lho. reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah ini. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet ya jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene Ya ora iso kok nanteng. apa ngene manis ngono kok cewek-cewek kok cah wedok ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugiono. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka terotokan kesana kesini, Nggih. suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih, Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditaku BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Oh alah. Soale mboten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa, Bu? Solusine niki kalau pagi mripatin jenengan niki sampean seri-seri dubasin ngoten niku lho. Nggih. Nggih. Ngoten mawon. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyu burek ngono iki. Lah kok iso ireng kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi Mas. Mengene yo ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan ya ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Ya penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat kaya kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Muda apik no, kaya ndase lele enek suwute. Gelem wae. Moh nek pink aku ya gelem. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky ayo. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Kowe iki kok gayamu ra ireng. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu.
kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo ya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng e. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku wonge menak. Menggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya? Aku imbuh lek. Apa sebabnya Dani rodo? Rodo kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane jarani rodo. Kok yo iso pinter lah. Aku imbuh kowe. Lah, sing cilik-cilik kok jarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiru siji-siji? Lah nek dikempule dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya ya. Ya ngono ya. Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki garbu. Apa sebabnya jane garbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Duit yo. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng kelem 7.000 ora ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bedino mayang kok ya bedino nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tak regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek wedang we tok regani kok. Iya mula aku seprene pet ora nang nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis kowe iki arep nembang ku arep wani karo aku to kowe iki. Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora bayar. Iya. Anjeno kae sing tok kek aku tempene kok tanpa kanil. Kok berarti pas orang nganil nih kok Pak. Nah, kurang berarti. Ora jos.
Mula kok dicampur geblek kok sepos rasane. Weh padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kan nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit ya. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan-dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang wis jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng kelem 7.000 ora ya ora. Manur, ape takon? Wong kerja banting tulang iku gajine piro ya? Terus tulang opo sing dibantingi kaya ngono? Tulang ekor gendeng. Tulang ekor temen pora. Karuan berbeketat kabeh kono seluruh saraf-sarafmu. Ojo to. Masaku lho, nek ora ana tulang ekor kene, tulang cengelmu kene, gantingane. Masaku, wong banting tulang ki maksudnya kerja keras, kerja sing metenteng nganggo otot kawat balung wesi. Ngono ta maksude. Ora kok otot kawat balung rapuh, ora. Iya, sabar to, ojo ngegas wae. Suka. Wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumasane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dina Mas Dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ora apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Nggih geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok? Nggih. Napa? Ora enak. Lah tempe bengok. Wah, rom tau jajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ra, aku nek sing kula mrogo tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek nang ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Ya kanil bener kae padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok dibeda-bedake. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Sing nyolongan dikethok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan suwe cangkeme, sing seneng zina iki apa to iki? Iki apa kok kelar masuk liyane kuwi lah ya enek to. Siksane menungso sing wong elek liyane enek nyapa kok zina barang iki urip. Lek tak sawang-sawang sampean ki asine ayu lho, Dik. Manis. Putih. Nyenengke ngono. Tapi sayang. Suni wong. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Semari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakna yo ngaceng sendika dawa. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa?
bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sopo sing mikire mampu trasi? Gayamu paling nyemang putresi. Anakku telu. Jenenge ya sederhana. Sapa reng? Barepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning Ngesor Wejati. Oh, ning Ngesor Wejati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metu ning Ngesor Wit Bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing nomor telu ya metu ning Ngesor Wit Jeruk. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah, Ngesor Wit Jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metu ning Ngesor Wit Jati. Nomor loro wedok Tuyem metu ning Ngesor Wit Bayem. Lah, Jeruk Lah sing nomor 3 metu ning Ngesor Wit Jeruk. Tak jenengke Ahmad Gedek. Kok Ges? Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya napa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Sentolop rodok kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae kentaki ya Sing nyok. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol iki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki. Ayo. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah bodomu. Kanggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kekreane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng diurutke. Saka RT 1. Siji teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir ki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut. Kalau nek aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya ngluntung kok arep barang kene. Aku usiane pekewuh aku. Anakku asli 6. Wah. Jenenge padha. Padha piye? PI. Lah nek nyeluk nomor 1? JPI. Nomor 2? ROPI. Lah nek nyeluk nomor 3? LUPI. Ya nomor 4? 4 PI Reng. Nomor 5 Den. MOPI. Lah nek nomor 6? Ndang, muni 6 PI ngono ndang. Lah jenenge lah PI ta meneh ya 6. Kene wis sing duwe we santai kok kono sing ra duwe ngomong 6 PI. Lah kowe iki malah mbok baleni kekrek sisan. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu ndek mau esuk subuh kan barep ayangan. Barep ayangan munggah sarangan. sarangan. Arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Iki macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kaca sithik kok ya ora apa. Temperatur. Temperatur. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lah lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Lah nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpaki ya ora dibayar-bayar. Wong kowe ngedan kowe iki kok numpak ditumpak sambel goreng. Sambel goreng. Ditutal-tutul. Wah, sambel goreng ditutal-tutul. Duwe bojo gareng, Truk. Iya. Nggo watuk ucul. Anak barep lanang krutut. Lanang. Niki sinten Mbah niki tengere. Wis kaya ana tenger Waloyo tak jenengke Waloyo. Alhamdulillah sayahene mencret.
Lah mbok sing nomor loro lanang meneh ku ya malah ya kleru meneh. Metu anak nomor loro. Iya. Nah, wis ora pun kula mawon sing gak jeneng tak jenengke Jumali. Lah ya kok lah barang tak jenengke Jumali malah mlakune iki ngene iki. Lah ya kowe iki lak tak kandhani aja mbok jenengke Jumali ya Reng, jenenge kuwi iki gantinen. Wis tak ganti. Lah ya terus diganti Limaju. Sapa kae? Jumali Limaju. Lah mula saiki mlakune ngene anakku. Lah Limaju kok. Oh ngedan. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah aku ki ora umuk Reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek ben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Ya, tuku. Apa? Tuku. Dodol apa? Pentol. Duduk pentol mercon nih. Duduk. Bae pentol mercon. Iku piro? Mari keracunan aku. Heh? 2 juta. 2 juta ndi 2.000, 2 juta. Tak cicil tapi. Oh, tak kapok ngono. Gak oleh dah. Gak oleh 2.000 ya. Oleh ngacak. Ini bedes apa gak? Hah? Bedes apa gak? Bedes samur. Iku jerapah. Maksudnya iku lho lombok akeh iku lho. Oh, enggak. Bedes. Oh, titik. Ya. Peuli. Ya. Dewi. Kamu gak didol aja. Hah? Pedamu. Gak aku dodol apa? Kata tak kredit ya. Ngawur aku dodol gak apa? Bisa main melaku wong biasa keliling. Lah aku ntumu pedang kok rombong ngene lho diangkut lho. Apa dadi wong lanang ora peka blas. Potang wis kendor, tawet wis molor, nek disambati jari api ora nganggo apa-apa. Rumang sama aku wendeng apa piye? Wis kono ndak kerja. Mak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro? Umur 21. 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki para yo ngelokno aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing saumuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to Mak? Apa wis ora doyan sego to Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul lah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno, kok karuan olehku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo, ya tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo, kuwi karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar. Alah, ora iso berarti awakmu termasuk. Awe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Enak tenan. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Dirawat dirinya ya Cak. Wong lanangi bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Sidoarjo porong Banyuwangi. Lah bojone wong kok disayangi. OTW Jakarta Pusat naik pesawat. Lah wong senenge mung sesaat, kecewane ning setiap saat. Jakarta adalah ibu kota negaranya Indonesia. Boleh kamu jatuh cinta, tapi tolong dipergunakan otaknya. Tak pikir teke tiba cecek. Wong yo wis tuwek, matane cok. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik.
Iki jek tak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang iki. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tolong to nek berbayaran ki tolong tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak temanku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Asem tenan wong iki. Lho tenan nak malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, Pe. Tanggaku ya sing sak umuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to, Mak? Apa wis ora doyan sego to, Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul ah? Nusul. Ora arti nggone. Tak terno. Kok karuan olehku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo. Ya, tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kuwi karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom. Ana mati ya bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku sing akeh, saya sibuk. Panggah ngengkel ae dong ora wis. 2 tahun apa 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah bodomu. Kanggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kekrane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng diurutke. Saka RT 1 to RT 3. kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njot diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir ki nek diurutke ki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut kalian aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya ngluntung kok arep barang kene. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang mlakune akeh-akeh. Anjay. Dadi manten iki pisan kanggo selawase. Ora oleh Pegatan rungono wae. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Allah. Aku pindho kepepet. Sombong iki lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyekmu. Aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya, Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kene. Lah iya. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya ramuane, Mas. Ramuane apa, Cek? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, iki kok tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge? Ya enek no. Apa? Digething tangga. Iya wae dhewe kudune nglakoni mo 5 cukup Mas sampean Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu.
kok iso ngono ki lho. Mlumah ki khususe manten wedok Lah dalah iki lho mesti lho. Lho gelo aku ngene iki sedih aku. Dengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumah pomong urip masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lak isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok murep ngene. Alah bojomu kae nek njaluk murep kiting goblok kae. Amin. Oh, iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis eruh sing wedok mlumah. Terus Masako ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang murep. Iki lho. Maksud murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho di hadapan abahamu rawuh lho iki. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang. Yo takok tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nih. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya." Tak omongi yo. Kalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anja. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Itu ndak tahan ka lho. Lawang nganggur lho. Kene di bojo apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu lho. Tapi ya wong kebutuhan lho. Kan kering dulu ngono ya, Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Itu ndang ngerasa ngomel ae. Panggang geger ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Kebok nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ora gendah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Ganggu wong repoti lapo to. Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau cek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karo ani lek wis gak seneng aku ku ngomong tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates
Gandul. Nek nangka Nggih nangka. kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asalem Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Kita yuk gatal tak kukurnya Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih cuciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Iman. Ini parahnya. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan pena. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten niku. Ya iki. Jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku iki menggagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tua kapuk iya apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek ngamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh. Susu arek adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enak urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndak sih mau wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus guna. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae? Ndak sih enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kan ketok siji lek wani. Yo ora wani. Ngono parah. Iki tak awet-awet kok ngetok. Kok awakmu renek dolanan? Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Tuku apem diwadahi plastik.
adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Mbiyen ora ngene, mbiyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak awak-awak dhewe. Terayu dulu kok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amete ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Lah iki nyapa? Ini ki nek ra dibujuk ngene ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret pekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani pira? Ya njalukmu pira panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Ya ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Ya panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Ini parahnya. No. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ketoke kok gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih kunciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe ora ya kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak wong ukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Iman. Ini parahnya.
Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Cendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, ana kontak kene apa Reng? Jaluk tulup anu pecok ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten niku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki menggagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tua kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Ngeyel lho Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Sing alon-alon. Sampeyan gak teko ning aku. Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Kurang ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kirek. Udu. Lah apa, Dik? Kethek, Pak. Lah kok iso lho? Oh, berarti kethek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Awake dhewe budal ya bareng paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Ya, Pak. Rene alon-alon Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Apa ta? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, wis tak anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya kowe berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Woh, berarti iki lho. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu arek adah tok mbok tawakne. Mangsa kula lambene njeluk diancel. Oh. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak. Apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek wong tumoe cuwilik iso Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu? Oh iya. Rawani. Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngeyel apa, Pak? Kewan paling ngeyel paling tidak ya kancil. Lah, kancil kurang ngeyel, rada Kirek. Wah, ora nek jengkok kirek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Mbak tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah ki lho ketheke. Heeh, ketheke. Jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae? Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kan ketok siji lek wani. Yo ora wani. Iki tak awat-awat kok metok. Kok
awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mas? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Iranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to, dina-dina diblebet kok. Kaya lek ra kena sengenge kan ya putih resik apik ngono. Ping-ping piye ngono-ngono. Apa gak dadi misteri nyapa kok ireng ngono. Ngono ki sing salah yo kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing isor sing dibengesi dhuwur. Anja. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Wong lanang. Ono apa ngongkon bathok meneh. Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukone kebul. 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempaku malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindirat sisan. Ben siset. Terima. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo Wongi hobi karaoke. wong mau mangku purul sampean ra nesu. Mboten. Weh, penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujute apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh lah apa? Tape. Mbak, nyapa to wong wedok ya nguyuhi ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Ya apa wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane teko. Wong yo padha umumane lho Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul. Kok ngerepoti? Ini parah ini. Lah piye? Pemaksaan atau niku sampeyan. Aku tekok lho. Mau mboten saksi kan udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh, kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin.
Kok malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik mendat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapak aku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapo lho biayaan karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya ro nyatane? iki nek awakmu kaya ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab lho. Lah sing nurutne jarekku ndek iki wangane sapa? Lah yo kowe. Kenapa kok sosesno lho ndek iki jare? Lah yo sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho, ya entuk. Ora entuk. Lho, kok imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Suwi. Sing salat piye? Salate pripun? Iya, Su. Nesu lho sampean nesu. Pesen kopi kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dibalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Oh wedok yo ndodok wi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok. Wong lanang lho yo nganggo. Wis sing ngegekne profesor, kowe ngerti ra? Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alangi profesor tekokanmu, he? Ndak murte kok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki nguyuh ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok ya wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah ya ben ketok nyeni to. Lah kepyah kabeh lho. Yo karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Enak masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa nyare? Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas. Aku terus terang ae ya iki gak munafik-munafikan ya. Terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya Mbak. Ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to, Mbak? Sementing sehat walafiat ya. Sementing kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh, iya. Lah emang kena apa to, Mbak? Kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi ora seminggu ginjalnya ya arep tak tul tak jeneng tak jero. Jane kate daftar aku, Mbak. Ora sida lek ngono. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku.
Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya, Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki kok terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah yo lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lho angger jupuk ngono ae. Aku golek bojo ora entuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Rena Arep mbok wae apa? tap lambemu. Anja. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Berapi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk duit ning bojo. Masa kok gelo kok jarang yo golek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Kelarane ati ora. Glogok. Anja. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit ah. Ani. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola to? Urung apa-apa wis maidu, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso pola jegege kaya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange bae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan? Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah iki bekakas piro ya mak beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah iki nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapat. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jemputku semriwing ora nganggo katok.
Ya apik to, kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek Tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Kayak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo Tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab yo. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang? Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air mani encer ya. Air mani encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan porai. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang lu Membeli sedikit. Nempel. Membayar sedikit. Nyicil. Mencuri sedikit. Utel. Pecah sedikit. Cuel. Makan sedikit. Nitel. Pucukan gunung. Mbok aja ngopi wae to, Mas. Lah nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gare ada tok. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil ya ora iso turu. Kuwi kan biyen. Enek sini. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kae kayane kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Ya, tak mriki. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi. Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, pitik jago kan nek kluruk melek apa merem. Bocah ki koclok kok piye to? Lah pitik ki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah, melek merem. Salah dong, melemrek salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukur. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem.
Saya mau iso niteni rondo karo perawan karo rai. Roh. Wonge takon aku. Wong wedok nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami. Ya. Nona. Terus. Tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsamu. Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Mas, nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Rika, kau pasti Rika? Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Awi wak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentaki ya Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki. Ayo. Mbak Dalem. lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh dikadal iki? Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak iwak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan iki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe? Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Oh, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan.